Ada Ling Sutrisno bersama Her and Friend. Gumilang Production bersama MP Audio. Bola Upet, teman-teman dari Unyu Casira, sahabat-sahabat semuanya buat untung. Ono rambutku iki isih bisa tak kramasi, nanging yen kramasi loro ati ora gampang koyo gayo wohe ranti. Bapak Sikit, selamat siang. Lingso sing ono rambutku iki isih bisa tak petani, nanging yen metani ngloro ati ora gampang koyang gayo wohen ranti. Her and Friend bersama NSB Management. Endahe ombak segoro parang pritis Jogja, eling aku tansah eling senajan kowe ra Gumilang Production bersama MP Audio. Teman-teman dari Her and Friend, terima kasih. Bola Upet, thank you. Lingso sing ono rambutku iki isih bisa loro ati ora gampang koyo gayo wohe ranti. Endahe ombak segoro parang tritis sakidule Jogja, eling aku tansah eling senajan kowe ra Ling Sutrisno membuka perjumpaan di season yang kedua bersama Her and Friend, dan sudah kita terima banyak banget untuk atensi di siang hari ini.